Biasa mawon ya. Ditekan biasa boleh di ondrong ya ini iso tok suruh maju ngene. Tenan iku. Aku ora ngapusi. Gane 75.000. Sing loro nggo ngeluski. Nek ngesaladeng aja sing ladeng sing ngakali, Mas. Iya. Sing ladeng wis kedul sing nayeng basa ngono kuwi. Wae sing ora landhep sing tumpul-tumpul. Tok sak suku-suku. Nek ngasal aja maju mundur. Nek maju nek mundur-mundur tok ya. Nek maju mundur ndak kok sak ini ya. Di lapangan Bonyokan, Mas. Maju Depan SB. 75. Di Bonyokan. 70. Swidak 5. Swidak. 50. 40. 30 bayar. Pol. Ana libatin 20 lho ya ono. Kali kula sak ter kok soalnya. Jadi barangnya itu murah. 30 rumah. Enggak tau enggak menyilih sili ana. Nyili ngono ya. Biasane tak gembal ngene ya. Mari copotan. Ya iki legen, Mas. Iki copotan. Pasar Legi.